ku enake apa ya? Ah, menak le gendeng aku. Lho, apa sing nyeleh ndoko ki? Kok gak enek? Kaya kanggo renek. Masa ora kanggo. Kok enek? Wis golek tak golekne ning nguri. Nyileh ndok gak omong-omong. Ah, tak bawa sik. Mas, sing Mas. No, Mas. Berarti tangklet nggih. Pirsa anu wong liwat mriki. OTT nggih, rambuté gimbal, gondrong, sarungan Mas, OTT. Kaya niki yo liwat sih Mas. Iki mengider ana Mas awake dhewe mau. Mosok? Enggak. Wong sarungan tok lho Mas. Ya saelingku yo sarungan. Yo mlakune ngidulno. Soale anu Mas rodok. Ketok yo kaya piye Mas yo. Songo-songo ngono lho. Yo kuwi tak beli Mas kete sih. Makrono Mas. Mas aku samarku rusak opo-opo. Lah yo karo guyang guyu iki lho Mas. Lah wong yo obat barang yo wayahe lho Mas. Heeh, critane ngono. Oh, ngaten. Ya wis ngene Mas. Ningan apane? Aku iki koncone. Oh, koncone. Aku mau arep wis laporan karo golek Hansip barang arep laporan Hansip. Nggih, nggih. Ben dicekel ngono lho, soalnya. Ngidul Mas mau. Yo. Ganggu wedi. Yo ora suwe jane kita Mas mau. Ngono. Heeh, ngidul, tapi nek pomo yo ditututi karo mlaku yo wis adoh lah Mas. Yo wis rapopo Mas, wis ngene timbangan niku gawe masalah niku. Wis ngene Mas. Nggih Mas, monggo nggih. Suwun lho Mas. Nggih. Aku duh jan. Diantara boten. Wis gak usah Mas, langsung aku. Nggih, nggih, monggo. Nggih. Walah, mau Pak yo enek sing goleki yo. Wong songo-songo ya enek sing goleki, Pak. Wis sing goleki rada waras ngono digoleki. Mas e kan jian to. Wis ben kumpul ketemu lah. Kumpul yo lagi diyu ae. Oh, gemblong lewat. Mas, sorry Mas, ganggu. Arep tanya, takon. Sampean mau ngerti anu rambut gondrong, undri-undri nggih sarung. Oh, bidang ta mriko lho, Mas. Gemblong ya, Mas. Oh, lewat di. Ya, ta mriko lho, Mas. Wis dina untuk tak golek ra temu-temu. Heeh, lewat kene tenan. Nggih. Ora ora, Mas. Oh, nggih. Suwun ya, Mas ya. Wajan. Golek anaknya. Napa Mas? Kopi. Kopi. Ih, monggo. Teaterane pundi, Mas? Ora dhuwit. Nggih, beton. Lah kok mriki mboten beton iku terus pripun? Nek pengen jajan nggih. Duwi inopo ne? Uyah iki rasane legi. Asik, uyahe legi. Garame legi rasane. Oh, ben kepayon dereng atal plaris kok enten cang gegreng kasus enten pripun iki. Mbah, jenengan perso yang undle-undle agem sarung. Nek wau. Perso, perso. Perso. Medal mriki? Nggih. Oh, lha tiange tembundi, Mbah? Duka, uruke mboten teto. Lha sampeyanmu ya diganggu, direcok di diganggu. Apa pesen apa ngono, Mbah? Pesen kopi. Oke, senengane tarah ya ngopi lho, Mbah. Nggih, niku kopi ngonten aja yang dibayar. Lho, durung bayar. Nggih. Lah, lah. Nganggu rambuté gondrong. Nggih. Bluwuk, brengosem jenggoten, Mbah. Nggih. Nganggu sarung. Nggih. Walah. Lah mlayune ning ndi, Mbah?
Ngetan mulo. Lah dereng ngetan mriko lho, wau. Mriko? Nggih. Sampeyan dereng bayar niku. Durung bayar, Mbak. Wis tak golekane sik, Mbak. Nggih. Kae mau waduh piye kene. Pripun dak kula nggih dereng atal laris lho, Mas. Lah iya. Enten sing mlarisi kok mboten dibayar. Bayar walah kopi, Mbak. Sak gelas. Nggih. Iki mungkin kula bayari, Mbak. Sik tak golekane. Kae obate telat, Mbak. Waduh jeneng iki emoh waduh. Yo ora. Pripun mengke nek terus kebacut pripun, Nan? Ini mau saya bangun kolam renang biar pendekar bisa berenang. Was ini dari engkong. Engkong pendekar. Ini semua akan saya bangun. Orang kaya. Hei kamu. Sakti. Pedang naga puspa. Pedang naga titik puspa. Laris Mbah itu dagak piye bakulan Mbah iki? Alhamdulillah. Alhamdulillah dina minggu rame Mbah ya. Anu Mbah. Badhe tanglet iki wonten tiyang gimbal. Rondok peteng jembling terus awake cakaran tok isine. Nggih. Wong rondok piye ngono Mbah wonge? Wong mau ndek mau rene Mbah. Nggih mau mriki ngenten tuku ngedi kopi kula. Oh, jalo kopi. Nggih. Lah terus tanggo ngene gak mboten suka te yang puruke wae teng pundi mboten ketrot kula. Oh, mboten dibayar kados yang edan kene kok. Kae gak trimo edan Mbah, kae gendeng kae wis e. Setengah edan setengah gendeng. Sampai jajan kula nganteng Mbah niku. Mbah niku yang ngene iki. Ayune mundi Mbah. Puruke wae ngajar ngetan mriko lho. Ngetan aduh nambah-nambah gaya meh yo. Nggih, lha ajeng ngetan mriko lho, Pak. Apa cedak wedhus-wedhus yen kreng kae ya? Apunten nggih. Ya, Mbah ya, terusun Mbah ya. Nggih. Sik, asalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Nah, hati-hati nggih, Mbah. Senane wong kentir kuwi. Nggih. Lemah, ireng, meneng. Lemah, abang, terang. Lemah, putih. Cuma ngre. Aku areng golek jaranku. Iya kabarmu? Aku seneng mau gak? Mau lo. Gak temu? Gak temu. Dah. Ini kemau pengen mau. Neng dia wong. Tapi ini kalau mau enak bakul kopi, aku mau tahu teko. Upeng-upeng kita mau lho turut kono, turut kene, turut kono orang nemok nih dan aku harus gulik itu kalau dia ya aku harus upeng ini pengen pindu buat pengen mau mau tapi yuk gak bisa nemok ini belas aku nih di no iya sih ya kamu kopi dedekan kan lho heee nah kamu diutang kopi ini mau bayar cerita aku kamu gini suruh untuk pelaris lho mas lah aku harus ditukar ini kamu orang bayar ketok ya rodok segling ya ya ini kuwi paling oh ya kaya aku tuh ya mau kuwi iya laris laris mau biye laris aku sing dan kuwi sing kono urung jari ini mau gue ikan kono lah mangane aku kono wes kono wes aku mah kok kuwon kono harus ngetan pedan bakul kopi mau jari gue ikan kono saya ya beneran saya orang ya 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 nyamar dari ini ngaku nih pendekar loh dah yuk ngontek tak yuk popo saya mantu pengunjung peti dah yuk aku yang ngono lah mangane kabeh.
berjaran kok kae. Orang ana eh. Kok jarane lewat tal. Oh iya, kurang ajar bos. Malah layan-layan kono. Lah diseneni lurahe to. Waduh, nek perlu beri wedhus iki. Bahaya ya. Piye, Kang? Wong dekem kok iki. Kumare. Mayu kok. Kok layu. Eh, wong layan aja. Lu bos. Kengko nek wedhus dicekel terus piye sing duwe? Lah iya, kok nak golek terus sing duwe. Bahaya. Ngawur ae. Iki penake piye? Lah, oh ya kudu dicekel. Diringkes ngene mau piye? Diringkes. Kowe kewa aku tengen nih membahayakan lho iki. Nah, iki soalnya merugikan nggon kene masyarakat kene. Dewe kabeh no. Mengganggu. Lah iki wong obat DJ lho. Kudu gede. Obat perang. Aku sak gawakno urung iki. Mosok. Eh, wayahe kontrol. Waduh, waduh. Piye iki? Sontek mandhup pisan ae. Ringkes sesen. Ayo. Ayo. Iki ya. Cepet-cepet. Awas. Pak, yo, bagi masyarakat diganggu terus saya wong edan tenan.